Asare ya Mbak Apri ya Mbak Mimin ya saya lengkap kok. Kasih mek. Nek gara-gara ini wis santai, ora usah jumeneng. Mesake Pak De Mimin. Tasih renyah kula mawon njur. Rekake ngeten nggih kursi penonton ku kula niku oh nek dadi penonton iki rasane kaya ngene. Dadi aja orang, aja nganti ngremehke wong sing nang pepanggungan ngrasake nek wis melu ngrasake ngono kuwi terus orang ngremehke. Dadi nah, empatinya dhuwur. Iso ngeterapke. Aja ngeterapke. Heh. Ora mung maido kula ngrasake oh ternyata ning dhuwur panggung ya rekoso. Ngoten niku kula nonton mboten turu pancen menikmati nika wae. Gesot. Loh, timbangannya kira-kira gerenengi wong ra luang meneng. Loh, menep. Ah meneng antem tajem nah. Jak niko. Terus bobok. Menika wau tasih wonten pamundutan iki dereng dipun aturaken. Hajeng semangga. Menika ugi wonten nawala mlih. Kagem ki dalang kula Sriyana mantep. Etan kantor kopi kalangan sentono karang dewa nyuwun gending caping gunung wah wow, niku ampun pak oh sampun kula kentunaken kagem para tamu undangan kalian masyarakat Gumbang lan sekitaripun sugeng midhangetaken nggih oh bonuse tempe iprik apa tempe iprik lah ya tempe iprik sak kresek ya matur nuwun. Ya namneh saking kula Pairo Pairo. Badhe. Kubuk asmara. Iki wacane piye tau, Bro? Sane wacanen, Mbak. Matane ngweng rada. Oh, nyanyi to. Kubuk asmara. Lah aku tulisane janji kok. Iya. Ya, enggak dicawis wektu, tapi tenang bae, Sto. Iya. Ya. Kula nyuwun berkah semanten Mbak April langkung rumiyin. Weh, ana maniman swara kok lek. Mending sekelining. Iki kok cak komet jarep nyimbang bawel ya, Cak. Yes. Sinten? Cak Komet. Cak Komet iki sinten? Lo sampean ketinggalan. Sampean ketinggalan. Ra tau melu tanggapan iki cecerine. Oh, Cak Komet iki lho. Cak Komet iki anake sing aku lambi ping lho. Oh iya. Oh, daru. Madura to. Heh? Madura. Daru. Oh, Daru. Nolen Daru. Nuwun sewu, kau Pak Seneng ngersakaken menapa? Kira kuku. Neneno neno nano nanung. Jan. Kira kuku wetan sidra. Ya aja ditandangi dhewe wong kanca nyukeh karo sapa. Ya. Mboten napa-napa niki pancen ajake Mbak Apri kok. Jane biasane iki nek kira kuku ngene iki nira Bunda Alfonso wis ora jan. Nah, wis. Ning gandeng sing dikersake iki panjenengane Roro Ayu Diah. Yo Di Apri engko men dipandu Bunda mbok menawa engko urang trep ngono ra. Mbok dipucuki riyen ta Bunda nyuwun pangestu panjenengan. Sakmono kok pucuk iki? Lah maksudnya diwiwiti sik ngono lho. Ngece kok ngono pucuk terus bongkote kaya ngopo wong. Nek ngomong dipikir sik iki lho natoni apa ora lho. Sampeyan takon bongkot. Ayo yu, ya ayo yu. Cemene. Oper Mbak Apri. Janjine mau mucuki kok. Jenenge pucuki ya mung nyendil cilik. Dereng entek sak gotra kok. Mung... Oh iya. Tunggal meli. Iya. Maraka. Taan.
Wih, jan suara kok le mening. Mbak Pri. Nun, iki disul AA GP. Nggih. AA Gepeng. Ione jadi dhewe. Iyalah. Kali putra kinasihipun Pak Bodong, Mas Agus. Oh, Sambeng. Sambeng. Oh. Iya. Kayak wong gunung. Mesuwe. Rakulin aku aja ditaruhnya. Mungkin gak aku alat. Ngono malah bablas. Mata niku ki sing wasis lek Sukimin. Sing ngoten niku. Apa aku, apa aku? Rasaku pijer krungu semayang. Banyak pelok barang ini neng ati hujan. Marai lali BRI. Heli ngoyan. Kamu ya sih, jaga krek ayah tuh Gusinung Karto. Iya, matur nuwun. Ketebang, anu kledang. Kledang. Lakai bote. Ombake mas. Ya, sak langgame nggih Mbak nggih. Lelek Sukimin nggih. Oh, siap. Nah, Lelek buka celuk, Lek. Nek jarene diajari. Nek jarene niku sing nggo swara sampeyan, Mbak Mimin iku mung nggo ayu-ayu. Lho, ora ecek to ta. Lho. Lah nek ayu niku kali Bunda Tarni kalah ayu Bunda Tarni iki. Lho, lah Yu Tarni kuwi ya pernah jaya pada masanya.
puterane saya esok ora saya liris saya seru. Ora iya. Semangat kok le. Ora iya. Saya kemrecek ya. Ta. Neno neno. Jenenge gecek blong kok ya. Ora apa-apa, Mbak, wong ayu iki piye-piye apik, piye-piye patut. Neno. Yeah.
niki sing kagungan kursi malah tesis para lenggan. Sih. Oh, nggih saged sinden. Nggih wae srepek-srepek nggih ugi Bu Ibu. Ya, diaturi nembang. Nang omahe dhewe kok. Lah opo? Mangga Bu. Ya, paringi ular-ular karo anak-anak eh. Ya. Nembang napa Bu? Jan. Oh, mboten kersa. Oh, nggih, mboten napa-napa eh, Jan. Niki mau tasih mboten mamundutan. Gubuk asmara sing ajeng njaji niku wau. Ah, nyanyi. Sinten ta niku wau? Sinten mau, Mbak? Sing maca Mbak Ria. Pak Pairo. Oh, Pak Pairo. Daleme mriki napa pundi, nggih? Pak Pairo jobi kula aturi. Iki rumah saku penggih kok gawa bola ta iki? Lah iya. Pak Pairo tasih lenggah mboten? Tasih, monggo. Monggo minggah mriki undang manggung. Tok tok. Iki ajeng bawa napa tembange? Mas Dalang. Pripun? Dibawani riyin nggih. Oh nggih. Monggo Mas Cakra dibawani. Wah, wow, tak dibawani dhewe. Engko Pak Cakra. Nggih. Nano nano. Nih. Sik le, buka buku sik le. Ya, iki biasane anu kancaku kuwi Mas Anggit Jana gitu. Biasanya nyanyi. Ini gandeng iki ana musik ra sedo nyanyi. Apalane mesti memori berkasih mesti. Lah iya. Cak komet apa gelem berdiri Pak ya? Lah iya, cak kancaku kuwi maneka warna. Ana sing rada ngesut, ana sing gesut banget, ana sing nah, ya matur nuwun. Saya tak sayang-sayang ya kanca-kanca gue. Ya, enggak Pak De. Kupuk iki mambu eyang dadi apa peleng engkang podo Pero ya nyang kok, nusul. Engko yarat mbang bawa. Pak Carek. Ya, Pak. Cek dicu, ana endi wae? Endi jae? Oh iya, engko diaturi mik. Ya. Ya. Wer nyawalang pura. Ya, yo. Ono ku Pancen
bantal ora kloso. Ora bantal ora kloso ya gatel. Ning rumangsa nikmatmu pakat sayekti. Nonanone no. Gondelan rasa. Piye Mbak Mawon yo. Langsung seragenan nggih. Seragenan? Ya. Ayo ayo Mas Axel ya. Delong delong. Delong delong. Hei. Pak Di Martopo. Ah, hei. Saiki ya jeli ding. Piye ini kaya ora tau ndenesu ngono ya, Bri. Mboten tau. Cerak ngono hawane mung adem, adem, adem. Kaya ngono dur ditinggal wong wedok ae ya. Do menyeng, do menyeng. Sing wedok. Wis. Sing wedok kuwi sing sing enteng iki ajake dendam karo aku tak kae. Kakak Walu ya, aku nek ucul iki lho aku kurang. Wong arep siji apa ya ucul? Alah, jan. Nek bojoku nom le.
bojoku nom. Nah iya. Salah. Meneng wae. Jireh, jireh. Iki kresku selandep lho, ini tak dudut. Ya. Kuwi ora ditinggal wong wedok ki ora. Lah. Lho rungokno cah, rungokno. Gusti Allah ki nduduhke panjen kuwi durung jodoh terbaik kageme Mas Hari. Dadi nek durung jodohne mbok dipaksakno kaya ngono. Paribasan garek tuk, ngono ya mesome nggo dalan. Rasido tuk ya, Mbak. Lah nek semeti jodohne mbok kali ngono gunung, kali ngono pulau, paribasane dimudahkan dalam kebaikan. Durungokno, durungokno. Wong aku sih muda kok. Ya sepani pun sepintan saat ini mas 17 tahun dah. Oh lancir cocok karo bawaan atasnya pitulas tahun wayangannya si Bati kaya ngunuh ki juara tingkat nasional Mas Hari ki juara satu tingkat nasional dalang remaja zaman semua no orang ibu 16 si remaja saya kira wis wis kemerampo ya terus Klaten bangga kagungan panjenengan Mas Hari. Nggih matur nuwun. Tetep berkreasi. Lah niku garek sak niki prihatin mbok menawa dadi dalan rezekine penyan dadi dalang misuwur. Lah nggon prihatin niku sing perlu dianu, Mbak. Lah wong wong gelem prihatin ku ya arang-arang. Nggih. Mare prihatin niku ora enak prihatin kok penak ki ora ana rumah sakulo. Nah. Padha-padha le melek bengine mung waton begadang karo prihatin linambaran dungo pun benten pun beda, anu beda nggih mung dulan keluyuran rono-rono karo nusul koncone le nyambut gawe pun beda melih nek nusul koncone le nyambut gawe menyemangati nek mung keluyuran ra genah etuke engko ya ra genah mula aja nika-nika pri le mung klambrang iki sudanen klambrang lha napa jek klambrangan to teseh arepe ngejak kula ya aku sori no. Ya nglambrang blang kerah apa itu masuk angin to kok. Oh alah. Ha mbok nang omah do teko dhewe. Mbok nang ngono. Online to. Ya. Ayo nyanyi. Pak De Cokro kesepian mboten, De. Jenengan ya akrab kali Pak De Cokro to? Apal ngoten nek nderek. Berarti tercemar Pak De Cokro. Nek nderek Pak Klilur niku rak pinanggih panjenenganipun. Ya, mriku ngerah kok. Lah nggih mula penyihan kesepian mboten Pak De. Ajeng dikancani. Ya nak, iki ngersake apa Mas Hari? Lho nanjak ke semantene Mbak Apri. Lanjeng ngoten. Seragenan nggih. Seragenan ya kena pun terserah. Ayo le. Seragenan. Tulungono nduk. Gelo. Kok wis rada lemes to Mbak Mimin? Mboten lemes. Apri iki men kula ajari sok nek ngupeni wong to men iso ngerateni. Lho, aja ngersula sok bakale kowe ya. Mergane ngopeni. Mergane ngopeni wong. Kula gawe. Mesel tuwean. Lho, berarti sok ra gemati karo maro tuwa nek. Payak payak payak. Mergane ngopeni wong tuwa niku kanugrahan ya, Mbak. Kudu dilatih. Ladang pahala. Lho, tenang. Ora apeh ndek dhuwit terus wong tuwa dok pati jompo. Di anak-anak ke wong tua ramdeng ramikir sut sut mulai jalan munggah swarga sing cerok cerak ketok mata dopeni wira gelem ngopeni amun nawon di wong jero ya kok di wong jero swarga kok di wong jero ayo no lagune apa gelo gelo nek iki aku teteh no nek iki apa gelo mbok ora gelo ae aku juga gelo nek aku mungkin kula tambahin ya. Aduh, tenane. Ya. Hai. Kau lagi pada padai.
Bakul iya. Dua butuh HP nang ngene Mbak Ria. Potang, potang. Nganaki ra. Nganaki, nganaki. Oleh nganaki. Kowe rentenir to? Mbak kowe lintah darat to? Ya Allah, harus diberantas. Mboten, dadi sapa sing ngersakke bantu kanca. Guru nulungi kanca. Pancen nulungi kanca. Nek nekok nikel kok 3 kali lipat to. Aku nek kon bangsane grenengan wegah nek fitnah kulino aku. Piye ta kok Mas Toyo parah. Kok malah parah. Aja, aja. Nek iso padha-padha wis aja grenengan, aja natoni atine kanca sedulur apa meneh fitnah. Wis. Men sugih sedulur sugih kanca. Nggih. Jalaran apa? Dawing para sepuh niku jenenge sedulur iku sewu sih kurang nek mungsuh niku siji men kokean. Saestu. Kalau aku ngoten, di kocok ngeten-ngeten ini ya, kalau seneng kalau buatan sama. Tenan, saya itu. Tenin. Yo, tenangnya. Masih ada sesudah rungu, tetap membahagiakan. Sedulur. Sedulur. Popo aku, popo aku. Aku ngotong. Masih aku rungu, ini ditacai. Jaga. Ya. Jaga. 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 Neng kono neng kiri kok mau gawe daretah ya tak siji kuwi iki. Gue gites uang irana hukumnya ngono kok tak gites-gites. Nih ya ngomong gites ya menang sampean, ngomong parani ya rawani. Mboten wani. Guru suarane tok. Guru suarane menang. Umuk. Lah iya nek guru suara gua apa? Apa? Buktine ra ono. Ra ono buktine. Apa? Kok piye ta ber ngegongi tok iki. Mereka Mbak Ria kasih untuk menang. Nanjakan Mbak Ria. Nggih, mangga. Mbak Ria. Ah, Sobat Ria. Masih bersama. Yo arjene yo. Yo arjene kanca-kanca pira-pira denge mentoyan-toyan sik. Enten, Pak. Oh, koyoke kok eneng carike gabero ya, Pak? Enten, Mas Tri. Sik, aku ki lali rupane kaya ngopo ki? Lali kok kangen. Ora kangen kok. Lho, lho. Seneng ngono. Jangan-jangan kamu kangen gabero. Mas Tri pinarak mriki, Mas. Yeah. Gak mriki. Iya, rasa ndelik. Ngaturke napa Mbak iki mboten wonten pamundutan ya. Merdeka. Apa? Jaluk lagu apa Mas, Mas? Hah? Yangku. Nunggu lampu. Oh, nunggu lampu. Piye to, Rek, kowe iki jan.
Lah kowe gur nunggu lampu ae mulo ditinggal sik. Lah kok ya padha iku. Cik meneng ae. Mantang opo piye? Malah gawe jogakan dhewe. Ha iya. Mereka tasih Sragenan. Sragenan. Masih di kawasan Sragenan ya. Bar Sragen terus ning Ngawi. Ya cak komet, cak komet, cak komet. Hah? Komet. Terang tutung tak to. Yo, cak komet. Mangga, mangga, mangga. Cak komet, cak komet. Yo. Hey. Eh lah, kok malu kok ini? Nguyeh-nguyeh sok. Melarikan diri. Harap nguyeh-nguyeh sok. Sepatu nih. Yes. Manu manakan di dewe mbak aku nek. Sampian kesel. Nah iya. Seragenan ya, podang kuning mawon. Podang kuning. Sarengan Sobat Ria. Sanggar Cemara. Hono Coroko. Sukipan Indonesia. Mbak Pri. Nun. Anu, sing Jaipong, anu, Jaipongnya lawas. Sinten Dedek Mincul anu Dedek Mincul Dedek Mincul aduh yo kok blok tak blok tak blok tak blok tak tung nih jan mangga kakak Mincul eh kuwi adikku siji kuwi jan eh tak jak nek suwira petuk malah peteng dedet ngono ta mbak kowe tau kowe peteng kowe tau krungu langgam ireng ora manis anu ireng manis kok ireng ora manis wis ireng ora manis dadi apa kesut lambang lambang langgam ireng ora siap yeah. Dik yeah. Siap kakak Mincul Dik Mincul sebentar lagi saya sok lek alam manis ki wong liya kok awake dhewe ngalem awake dhewe delok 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 ngono cuk apa artinya?
semoga semoga pibaranganku ngeleng itu tak rasa esok awal enteng bangi emang cuman yeneng video kaya yeneng panjenengan kekalih terus pundi? Cih, nak, haki. Nggih, mugi-mugi temanten kekalih tansah langgeng. Atau teruntut. Atau teruntut, ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Sak lawase, Nduk, hanya maut yang memisahkan. Kekaten, Mas Peteru. Nggih, matur nuwun awit krawuhanipun. Nggih. Kula tak masukke. Nggih, monggo, nggih, matur sembahan. Sida nambani ora. Jing jing mawon. Oh, jing jing mawon. Yo, sowan ndara kok.